Bathari Widawati dene iki wis manitis ana ing Recapada. Mengkono Kakang Prabu. Ya. Manuksma kelawan Putri Magoda kang silkusumaning ayu Dewi Citrawati. Ingkang dina iki dadi garwane Ratu Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra. Lho karo piye Kakang Prabu? Dina iki tak rebut. Kakang Prabu. Aku ngerti yen to pancen kowe kuwi nglabuhi katresnan nanging mbok iya Kakang Prabu eling. Lalakon kaya ngono kuwi kena denarane medhot katresnan. Kakang dosa gedhe tumraping bebrayan. Aja ya Kakang. Jagat iki gilelar wanita ayu ora mung Bathari Widawati. Tak kira kowe iki ngarah widodari Suralaya sapa wae mesti kelakon ning mbok iya sing isih lamban. Aja nganti wis weneng kowe kakung mbok rusuhi ngrusak pagrayu. Cukup. Ora susah mejang karo aku. Piye Gunawan? Koko Prabu. Menawi saking pemanggih kula. Ibaratipun keplok katen menawi boten tangan kalih menika ora boten ngel. Terus Koko Prabu. Menawi ngantos Koko Prabu menika garwa kaliyan Bathari Widawati. Nyatanipun rumiyin Bathari Widawati menika sampun nampik kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu rikalanipun wonten Kahyangan Suralaya. Lah pedah menapa? Dinten menika panjenengan padosi. Menawi nyatanipun Bathari Widawati menika boten tresna kaliyan paduka. Ora boten wonten ginanipun to Koko Prabu. Wibisana, wonten dawuh. Kowe karo mbok karo kuwi gedhek atuk pidak jempol. Nadyan beda, tembungane beda ukarane ning lereke padha. Ora ana gunane aku njaluk penemu karo kowe kabeh. Ora krungu penemu lempah bengi karepe Dasamuka. Wis nek pancen ora gelem biyantu karo Dasamuka, cumaka dhewe tunggunen ngalengka. Bilung dawuh base. Kowe mesti sugih crita ngerti bab perkara kawruh. Nggih. Kok sak ngertimu Bathari Widawati. Kuwi sing kudu mengku sapa kok? Bathari Widawati. Yo. Nggih. Menawi sak ngertos kula, Bathari Widawati niku bojone Wisnu. Kahyangan Suralaya. Nggih. Bathari Sri Widawati niku sing mengku Bathara Wisnu. Nyatane Widawati kuwi manuksma. Kali sinten? Manuksma kelawan Putri Magoda sing jenenge Citrawati. Nggih, terus mongko Citrawati kuwi diwengku karo Ratu Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra. Piye panemu muga? Harjuna Sasra niku nggih mbok menawa nggih pedhak turune Wisnu. Cakemmu lho. Pripun jare takon lho nek maida ya wis. Bathari Widawati niku widodari, nggih niku widodari ning Pedha tegesipun widodari nggih menika pangan. Mila sinten ingkang kedunungan Bathari Widawati ayem tentrem sugih beras pari niku tumrape wong sing percaya. Nek ora percaya nggih mboten napa-napa. Mula Bathara Wisnu sing ngreksa ngaten. Ngoten niku. Ah, ora ngandel. Sapa sing kandha nek Ratu Maespati kok titi sing Wisnu? Ah, gombal. Nggih pun. Nek mboten percaya gak tekon. Nek ngono rasa kanggo toko karo bilung. Pun.
Ya to lho, ngangge pun golek puno kapan liyane mrika. Sadiren kali sinten ngoten nggih saged. Mboten satok bilo. Mung ora betah melek. Pamu kaya ngono wae, tugel gulumu mengko. Ngoten nggih. Kula ngertos menawi anggen panjenengan kesengsem kalih Bathari Widawati niku ngaten pangrintah wah enten kayangan ngoyak-oyak. Nggih to? Yo, pancen ngono kok. Mumpun to mbok saniki menawi niku nrima, nggih. Panjenengan ku iso ngendhaleni kalih angkara murkaning ati. Cobi. Apa eneng to mau njaluk umur karo dewa kok dikene mboten panjenengan. Pinaringan yo suwa panjang kudune matur nuwun. Nah, nek aku ya susah kan. Susah piye? Murdawa nek dedet, nek ora ndek dhuwit tak padha karo nyithaki kere. Ngono kelak ditugel gulumu kowe kok wis nek nyuwara sak geleme ora. Mila panjenenganipun Kanjeng Sinuwun. Ah, menawi ndaratur kula monggo panjenengan tetepa dados Narendra Gung Benathara Nyakrawati Mbau Denda enten Ngalengka. Ngoten. Perkawis Bathari Widawati Allah niku rak perkawis katresnan to Sinuwun. Lah gene kowe ngerti. Katresnan kuwi iso nampa mung jroning ati. Rumangsaku jagat iku ora ana wong ayu kejaba mung Widawati. Lagi ngaten niku jenenge wong kesengsem niku kaya ngaten niku kencana katon wingko katon ndut. Wadamu. Kula kang saka kuwi kok. Dina iki aku bakal milang-milih. Bakal tak tonton apa bener yen Arjuna Sasra sak prawadya balane. Arjuna Sasra kelawan Citrawati wis mapan ning pesanggrahan Kisik Samudra. Balak jangka dhewe kok. Narendra Mahespati Prabu Sri Harjuna Sasra. Triwikrama wujud raseksa genyolir Prabata. Awit denira nuruti panuwunira ingkang garwa kusumaning ayu Dewi Citrawati kepengin lelumban siram wonten ing gisiking Samudra Hindi. Rene sang putri adrih menawi to lelumban wonten ing tengah pramila reka dayanira sang Prabu Sri Harjuna Sasra ngantos ngrebahaken sarira awujud Birawa pancayah gunung rubuh kaya bendung segara. Sami sakala tirtane minggir kinarya suka parisuka kelawan kusumaning ayu Dewi Citrawati sakadang liwat Poradi. Amung rikala semana Narendra Ngalengka diraja sang Prabu Rahwana Jaya Prabu Dasamuka milang-miling kadya jangkung. Marica, kula banget dawuh. Iki Prabu Arjuna Sasra inggih menika. Ya kaya ngono kuwi jenenge wong lanang tresna karo bojo kaya ngono kuwi. Ngono. Aja kaya kowe kuwi. Wong lanang dadi ngono wong wedok.
Witena kene ra sapa apa kaya. Waduhmu. Kowe nuruti marang katresnan abot sanggane nadyan. Direwangi turu ning tengah segara ya. Tutukno katok-katokno nggonmu Nendra Prabu Sri Arjuna Sastra. Ora ngerti yo yen to bebaya milang-miling goleki lenamu. Ora wujuding Narendra tanpa sraba-sraba nyak-nyakan. Kepokone pesanggrahan sapa iki? Ngerti yo, nata karepku Dreja Prabu Rahwana-raja. Ratu cilik kuwi. Yo panjang para nyata. Tahu tengene Sri Arjuna Sastra. Prabanom Candra Ketu memper. Ratu diperintah. Ratu cilik. Dudono pesanggrane pelermane Dewi Citrawati ning ndi? Dewi Citrawati ning dipapat dulu Tuduna. Tudana. Dian. Nandingi kridane Prabu Dasamuka njang ora dawa umurmu. Kacamu. Sapa iki? Prabu Kalinggapati. Kalinggapati. Kowe sapa Prabu Rahwana? Tudana. Ndi? Papan pesanggrahane Dewi Citrawati. Parat sembah aku. Pepundhenku Kanjeng Ratu ngucap ngrasani. Aja takon dosa, ilang nyawae. Yen kira-kira ora rangkep nyawamu kok aja nandingi kridane Dasamuka. Ayo pira kancamu sing ngene iki. Lah kebut larut entek wong Maespati kuwi. Soy Prabu Kalinggaprana. Kowe ya wong Maespati? Ya aku wong Maespati. Wedian kowe ah.
Aja meneh kok mung kowe kuwi mung menungso. Kowe urung tau krungu kondange Prabu Dasamuka Dewa wae teluk karo aku. Dasamuka temukane kayangan iki geger ora wedi apurmu. Ayo di kancamu. Parap bul kowe lah wana ratu kondang kalok Kadana Priya. Nanging kondangmu jebul kowe kondang angkara murka. Kowe ratu parep-sepane jajal anak. Sapa kowe? Sapa kowe? Prabu Surya Ketu. Surya Ketu kaya kesete Arjuna Sastra. Yo, pancen wah. Wah, ngumbar swara. Wah, biar kakan pertingsing kowe. Pundi Kyai Pati. Aduh. Raden Pati Sponda ngaturaken ketiwasan. Menika Narendra ngalengka Prabu Rahwana Sara Hamuk. Menika pengin badhe ngupadosi Kanjeng Ratu Citrawati. Sedaya para wadyabala Raja Narpati pejah dipun pejahi dening Dasamuka. Monggo Raden dinten menika nilaraken pesanggrahan boten wurunga menawi kula lan panjenengan boten nilaraken pesanggrahan kesempyok ing aradan pengamuk ing Rahwana. Kyai Pati wonten dawuh rikala jengandika kawisuda jumeneng dados punggawaning negari dados patih menika dipun sumpah dipun paritras. Lho inggih prasetyaning Senopati menika kados pundi? Prasetyaning Senopati menika alit sakit ageng dumuginipun pejah anggenipun bebela dhumateng bangsa lan negari. Lah menawi ngaten pundi buktinipun? Nyatanipun para kawula Maespati sami busah tasih dumuging sirna. Lah kok jengandika Kyai Pati Surata badhe tinggal gelanggang Cala Melayu. Jiwa kasatriyan paduka wonten pundi? Iman sanget ing atasipun jengandika menika dados paraka. Menawi ngantos boten ngentasi kali wah dudu kabeh dhewe lah. Sopo iki? Muraka dalem Maespati Patih Surata. Kowe sapa? Prabu Rahwana. Kowe Pati Arjuna Sastra? Ya, panjang para nyata. Gugan ratumu. Gugan ratumu nitulu kontangi atak taker wareg. Bojone tak jaluk. Citrawati bakat tak jaluk, bakat tak wengku garwa. Gugan ratumu. Parat menungso letat. Aduh. Les kowe. Dadi patih ratumu bodho. Patih ora menangan kok diadekke patih. Apa? Oh, bulane ora sepiro wong Maespati. Ayo. Yen perlu Arjuna Sastra tamiyo. Tamiyo Arjuna Sastra. Satrio bagus mapakake kridhaku sapa?
kowe takon karo aku warangka ing Maespati. Aku Patih Suwandaya Bambang Semantri. Patih Suwandaya Bambang Semantri. Ya kowe sapa? Nata Ngalengka Diraja Prabu Wanaraja ya Prabu Dasamuka. Sarahamu nduduk angun-angun tanpa ngwang layang penantang luwih dhisik. Pancen tak jarak. Pancen tak jarak. Ora wrungo kowe nandhingi kridaku ora bakal menang. Malah kowe tak kongkon. Gugan ratu mulih turu. Arjuna Sastra gugan le turu tak tanteng nyododo didodo. Sebab aku kepengin garwa karo Citrawati. Terus malah ning ngrat. Teking jagat panungsemaning jajelanat. Arah Wanaraja. Timbang kuwi dadi gelag-geleng jagat kuwi suwirna saka lumahing bumi. Lho, warpane karo nyembendel apamu. Rawana. Rumaos kasuran nandhingi kridhanira Patih Suwandaya Bambang Semantri. Lumajar tinggal gelanggang colok maos marem raosin penggalih. Bambang Semantri mulat kateng para senopati ingkang gugur madyaning palagan. Sami sakala muntat dukanira Bambang Semantri. Sigra nyingklak tityanira. Turangga Kyai Bandangangit saring asta cemethi Kyai Sapu Jagat. Oh ya, Sang Rahwana.
adalah edan. Mongko karo sepirang pramu gagah menang. Para raja Narpati kabeh padha mudyar. Pati sing jeneng Pati Suwanda, Semantri ngedapi-dapi, lemar-klemer. Weh, tumpane jiaran iki kaya menungso. Ngerti aku kaya dianggep marune. Iblis. Wah, nujah raiku nujah dadaku. Nyelentak bathukku. Rambut itu dijabat dicemetheni padake jaran. Wah, lah kurang ajar ngoyak kae. Yeay! Wono nalika semono Sang Rahwana maksih dene uyak dening Sang Suwanda ya Bambang Semantri dereng lega sing penggalih Semantri kalamun to dereng saged mejahi kelawan Prabu Rahwana nadyan to blusuk-blusuk jroning alas ngantos kraos sanglik gondange Sang Prabu Rahwana noleh ngiwonengen sing tak telaking mriku wonten wujuding sumber ana wujuding sumur awis saking datan kiat ngampah ngorong gondange Sang Prabu Dasamuka sami sakala sumur wis berden golingket den kokop banyune ngantos katelah ing benjang ingkang sinebat sumur gumuling ya sumber gumuling samono Sang Prabu Dasamuka ngunjuk toyaning sumber ngantos tuwuk kocap dateng kerta sangkaning dilahi ing akasa wonten cahya cumalorot ingkang manjing wonten ing tutuk mapan wonten siunge Sang Dasamuka iku sejatine kumarane Sang Sukasrana dene rarsa mapak kelawan ingkang Raka Bambang Semantri minggah ing loka baka sak paripurnane ngunjuk banyu sumber mulih bebayu anggane Sang Dasamuka nanging yektine dudu banyuning sumber ingkang dayane Sang Sukasrana kawit manjing ana jroning siung aku ora bakal mulap marentah iki kridane Semantri. Endi Semantri? Semantri ayo iki Dasamuka.
mlayu joncat kowe dosa. Ora wadah aku mlayu aku jan. Pancen aku golek papan sing bawira kanggo nandingi kridamu bareng mati tak puji